علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا وارزقنا رزقا واسعا وطيبا وانت خير الرازقين وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا واهدنا برحمتك يا ارحم الراحمين. Aula ayat pintu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mufassiruna rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihim wa bi'ulumihim wa amaddana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatihim fid daraini amin. Ila anqal suratul ankabut. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'a al-khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha 'ala kulli shay'in qadir. Yu'adzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun. Wa ma antum bimu'jizin wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis samaa'i wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Walladzina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum azabun alim. Fama kan benar ki? Laras ki? Suaranya kok abut ya? Kenapa itu? Mic-nya ya? Udah gak begitu itu ya? Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu qatuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. In takhunillahi awthanan mawaddatan bainakum fil hayatid dunya summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Nek sampean kudanan mlebu mriko lho Cak. Nang ruang ngisor niku lho. Ruang kursi-kursi mendika. Ya kalau kudanan sampean masuk sana. Nah, di sana di dalam masuk di dalam sana enggak apa. Lewat sana enggak apa-apa, lewat belakang sana. Itu. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una an-nisaa wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi'adzabillahi in kunta minas shadiqin. Qala rabbi unsurni 'alal qaumil mufsidin. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku ahli hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha lutan qalu nahnu a'lamu man fiha lanukhyannahu wa ahlahu illa imra'atahu lanunjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin. Walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa zaqa bihim dhar'a wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat minal ghabirin. Inna muziluna ala ahli hadhil qaryati rizqan minas samaa'i bima kanu yafsuqun. Bismillahirrahmanirrahim. Coba diganti lagi. Wa iyyukadzibuka wa in tukadzibu lan lamun gorohake sapa kaum ai tukadzibuni padha gorake sapa sira kabeh ya ahlal Makkah he penduduk Makkah ni ingsun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakot kazzaba mongko teman-teman wis gorake sapa umamun pira-pira kelompok umat min qablikum saking sadurunge sun kabeh min qabli saking sadurunge sun. Wa ma 'alar rasuli lan ora ana ing ngatasé utusane Gusti Allah apa illal balaghul mubin kejaba nyampeake al mubinu kang cetha. Kanjeng Nabi niku tidak punya apapun yang menjadi tanggung jawab beliau kecuali menyampaikan, dan itu sudah beliau lakukan. Illal balaghul bayyinu kejaba menyampaikan al bayyinu kang jelas. Fa fi hatainil qissataini ing dalam ikilah loro kisah. Fi hatainil qissataini iku ing dalam ikilah loro kisah tasliyatun utawi ngarem-ngarem menghibur cara bahasa sampean. Lin Nabi mari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kisahnya Nabi Nuh kalau kisahnya Nabi Ibrahim. Wa qala lan dawu sapa Allah taala fi qaumihi ing dalam qaumi Nabi Muhammad. Awalam yaro apa to ora padha angen-angen sapa kaum bil ya'i wat ta'i yang duru tegese angen-angen. Kaifa hale kaya apa yubdi'u ngawiti sapa Allah Gusti Allah al khalqa ing penciptaan. Wa utawi kalimat yubdi'u iku bidhammi awalihi kelawan dhammah kawitane. Wa qur'alan diwaca qiraah sebagian qiraah bi fathihi kelawan fathai awalihi kaifa yabda'u min bada'a kalimat abda'a wa abda'a lan abda'a ngawiti bimakna ay yakhluquhum tegese artine ay yakhluqu tegese nyiptakake sapa Allahum ing kaum ibtidaan kelawan kawitan. Summa huwa maqanulita Allah iku yu'idu bali'ati itu mengulang sapa Allahu ing al-khalqa ay al-khalqa tegese penciptaan kama bada'a kadine oleh ngawiti sapa Allahum ing al-qaum. Inna zalika setune ing dalam kono contoh al-mazkuru tegese perkara kang katutur minal khalqil awal saking penciptaan pertama wasani lan penciptaan kedua Allah ing atase Gusti Allah iku yasirun gampang. Itu perkara paling
enteng nunggu Gusti Allah. Fa kaifa moko hali kaya apa yungkiruna padha ngingkari sapa kaum asania ing perkara nomor loro. Allah memulai menciptakan makhluk tanpa ada contoh sebelumnya, itu saja bisa, apalagi mengulang menciptakan makhluk, membangkitkan lagi, lebih mudah lagi nek cara nalari jalan. Kul dawuhna Kanjeng Nabi, siru padha berangkat to lumaku sapa sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Fangduru moko padha angen-angen sapa sira kabeh. Kaifa hale kaya apa bada ngawiti sapa Allah al khalqa ing penciptaan liman maring makhluk utawa kaum kana kang ana sapa man iku qablakum sadurunge sira kabeh. Wa amatalan mematikan membinasakan sapa Allah hum ing kaum. Summallahu maqanul utai Allah iku yunsyi'u nasanya kolaki. Iku yunsyi'u membangkitkan, menumbuhkan an-nas'atal akhirata ing cukulan akhirat kang akhir. Kalimat yunsyi'u itu mengisyaratkan adanya penciptaan di akhirat itu sudah ada prototipenya, yaitu penciptaan di dunia. Ibarat sama nandur is ono bibite. Mad dan kelawan diwaca mad al akhirah wa qasran lan dibaca qasr enteng apa gak dawa. Ma'a sukuni sini sertane sukuni shin. Inna Allah asli Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun kuwasa. Wa minhul setengah saking kuwasa albatu utawi ngawiti wal i'adatu lan baleni. Yo azibu nyiksa sapa Allah man ing kaum yasau kang kersa sapa Allah ta'zibahu ing nyiksa kaum. Wa yarhamu lan ngrahmati sapa Allah man ing kaum yasau kang kersa sapa Allah rahmatahu ing paring rahmate kaum. Allah berkehendak menyiksa atau merahmati. Wa ilahilan maring Allah tuklabuna den baliake sapa sira kabeh turaduna tegese den baliake. Wa ma antum lan ora ana utai sira kabeh iku bimujizina setengah saking atau kelawan setengah saking melemahkan robbakum ing pangeran sira kabeh an idrakikum saking nemu sira kabeh fil ardi ing dalam bumi wala fis samai lan ora ing dalam langit. Lau kuntum lamun ono sapa sira kabeh fiha ing dalam as-sama ai la tafutunahu tegese ora kilangan ora kepotan sapa sira kabeh hu ing Allah. Wa malakum lan ora ono iku kedhe sira kabeh min dunillahi saking saliyane Allah ai ghairi tegese liyane Allah. Apa min waliyin saking zat kang nolong yamna'u kang mencegah sapa wali kum sira kabeh minhu saking Allah wala nasirin lan zat kang nolong yang suruh kang nolong sapa nasir kum sira kabeh min azabihi saking azabe Gusti Allah. Walladzina utayung akeh kafaru kang padha kafir sapa allazina bi ayatillahi kelawan tondo-tondo kekuasaane Allah. Waliko ihilan ketemu maring Allah. Maknane ay al-Qur'an wal ba'sa. Kafir maring Quran wal ba'sa lan kebangkitan. Ulaika utem kun-kun alladzina kafaru iku yaisu padha putus asa sapa alladzina min rahmati saking rahmati ingsun Allah. Ay min jannati tegese surga ingsun Allah. Kenapa ulaika yaisu dengan fi'il madhi? Karena sudah padahal itu adalah kejadiannya nanti pada saat di akhirat, belum mustakbal. Tapi karena mustakbal tapi tahakkukul wuku pasti terjadi sehingga dibahasakan dengan madhi seperti samian qomatis sholah.
pada saat telah didirikan sholat, padahal mau didirikan tapi pasti sudah mau didirikan. Wa ulaika utai alladzina kafaru lahum kutu Allah ulaik azabun utai siksa alimun kang pedih, mu'limun tegese memedihkan. Qala dawu sapa Allah taala fi qissati Ibrahim ing dalam kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Fama kana moko ora ana apa iku jawab qaumihi. Jawabane kaum Nabi Ibrahim apa illa angqalu kejaba yen padha ngucap sapa qaumuhu uqtulu padha patenono sapa sur kabeh ing Ibrahim aw harriku utawa padha ngobong sapa sur kabeh Ibrahim. Fa anja moko nyelametake ing Ibrahim sapa Allah Gusti Allah minan nar saking geni. Allah dirupane nar qazafu kang padha nyemplungake sapa kaum ing Ibrahim fiha ing dalam alati. Bi anja'ala gambare dadekake sapa Allah ing alati alaihi ngatas Ibrahim alaihi salam bardan ing perkara kang adem wasalaman lan keselamatan. Adem tok tapi orang nyelametake ya gak jenenge ora menyelamatkan. Jadi ada di mana Nabi Ibrahim itu dibakar tetapi apinya itu menjadi dingin dan menyelamatkan. Inna fi dzalika sedri ing dalem kono ai fi injai ing dalem nyelametnoni utawa diselametnoni Nabi Ibrahim utawa oleh nyelametnoni Gusti Allah Ibrahim minha saking nar la ayatin yektine ana tondo-tondo. Ya utai ayat iku adamu taksiriha ora onone pengaruhe nar fi ing dalem Ibrahim. Ma'adhumiha sertane gedene nar wa ikhmadiha lan ay sukunillah biha ma'a baqain jamariha wa ikhmadiha lan menep itu napa sirepe nar. Artinya sirep niku ngeten, api membakar dengan nyala yang menyala-nyala dan tidak terganggu nyalanya. Wa insa'u raudi makaniha lan nyukulno taman panggonane raudi makaniha ing nyukulno taman panggonane nar fi zamanin ing dalam mangsa yasirin kang sediluk. Li kaumin kedue kaum yu'minuna kang padha beriman sapa kaum. Itu bagi kaum yang beriman merupakan tanda. Yusaddiquna tegese benerake sapa kaum bi tauhidillah kelawan tauhid marang Allah wa qudratihi lan kudrai Allah. Li'annahum krana sedune al mukminun aitu qaumun yu'minun iku al muntafi'una wong kang padha ngalap manfaat biha kelawan ayat. Wa qala lan ngucap sapa Ibrahim alaihissalam innamat takhottum angin pastine ngalap sapa sira kabeh min dunillahi saking salene Allah ausanan ing pira-pira brahala tak buduna kang padha nyembah sapa sira kabeh ha ing ausan wa ma utai perkara iku masdariyah innama ay angin pastine oleh ngalap sira kabeh mawaddatan iku asi-asian bainikum ing dalam antara sira kabeh. Kaliwat mawaddah iku khobaru inna dadi khobar inna. Wa ala qiraatin nasabi lan ing atase wacana nasab maf'ulun lah iku dadi maf'ulun lah. Mawaddata bainikum. Wa ma utai ma iku kafah makafah. Al makna utai artine tawadattum podo asi-asian sapa sira kabeh ala ibadatiha ing atase nyembah ausan. Bersepakat kalah. Fil hayatid dunya ing dalem urip dunya summa yaumal kiamat mongko ing dalem dina kiamat. Yakfurun kari sapa ba'dukum sebagian sira kabeh bi ba'din kelawan sebagian. Di dunia mereka sepakat
menyembah berhala, pokoknya gaya festival, gaya karnaval, macam-macam. Tapi nanti di akhirat mereka saling mencaci. Lapo aku biyen melok awakmu, jare sing dikomong ya padha aku padha melok sapa, melok awakmu pisan. Ya tabarra'u qada minal atba. Ya tabarra'u ngalap bebas sapa al qadatu para pemimpin minal atba'i saking para-para pengikut. Wa yal'anu lan nglaknati sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian kang liya. Yal'anu nglaknati sapa al atba'u pira-pira pengikut al qadata ing pira-pira pemimpin. Pelopor-pelopor itu disalahno sama pengekor-pengekor. Padha wae. Sing pelopor gak gelem disalahno. Napa kok melok aku? Wa ma'wakum utai nggon bali sira kabeh ai masirukum tegese nggon bali sira kabeh jami'an halis kabeh jami'an halis kabeh niku an-nar neraka. Wa ma lakum lan ora ana lakum kudu sira kabeh apa minnasirin setengah saking wong kang nolong ai mani'ina tegese kang nyegah minha saking nar. Fa amana mongko beriman lahu maring Ibrahim ay sedako tegese benerake bi Ibrahim kelawan Nabi Ibrahim sapa Lutun Nabi Lut wa ta Lut sinten niku wa iku ibnu akhihi putrane dulure Nabi Ibrahim Haron namanya Haron wa qala dika sapa Nabi Ibrahim inni muhajirun ila rabbi inni sering suniku muhajirun ngalih min qaumi saking kaum ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun ai ila haitsu amaroni rabbi tegese maring sekirane perintah noni ingsun sapa rabbi pangeran ingsun saya menuju apa yang diperintahkan Tuhanku Wahajaran ngalih sapa Nabi Ibrahim utawa meninggalkan kaumahu ing kaum Ibrahim. Wahajaran pindah sapa Nabi Ibrahim min sawadil Irak saking negara Irak sing subur ila Sami maring negara Sam. Inna usdri Allah wa yata Allah iku al-aziz zat kang agung. Fi mulki ing dalam kerajaane Allah al-hakim zat kang bijaksana fi sun'ihi ing dalam agawe Gusti Allah. Wa wahabna lan paring sapa kita Allah lahu maring Ibrahim ai ba'da Ismail. Sausi Nabi Ismail Ishaq ing Nabi Ishaq. Wa Yaqub lan Nabi Yaqub ba'da Ishaq sausi Nabi Ishaq. Jadi setelah Nabi Ibrahim Nabi Ishaq punya keturunan Nabi Yaqub. Ba'da Ishaq sausi Ishaq. Wa ja'alna lan dadekake sapa kita Allah fi dzurriyyati ing dalam keturunane Nabi Ibrahim an-nubuwata ing kenabian. Fa kullul anbiya moko utai saben-saben pira-pira nabi ba'da Ibrahim sausi Nabi Ibrahim iku min dzurriyyati setengah saking keturunane Nabi Ibrahim. Nabi-nabi yang datang setelah masa Nabi Ibrahim semuanya adalah dari garis keturunan Nabi Ibrahim. Baik garis keturunan Nabi Ishaq, Bani Israel, ataupun garis keturunan Nabi Ismail, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal kitab lan dadekake sapa Allah al-kitab ing kitab bimaknal kutubi. Lan arti pira-pira kitab ayat Taurat wal Injil waz Zabur wal Furqan. Wa atainahu lan maringna sapa kita Allah ing Nabi Ibrahim ajrahu ing ganjaran Nabi Ibrahim fi ad-dunya ing dalam dunya. Apa itu? Wa utai ajru fid dunya iku as-sanaul hasan, pujian sing apik fi kulli ahli madyan fi kulli ahli madyan ing dalam saben-saben pemeluk agama-agama. Kita tahu agama samawi yang masih tersisa sampai saat ini semua masih mengagungkan Nabi Ibrahim dengan segala apa yang mereka percayai dalam legenda-legendanya, mitos-mitosnya. Kenapa kok sudah menjadi legenda? Kenapa kok sudah menjadi mitos? Karena riwayat yang sampai kepada mereka sudah tidak murni lagi. Sudah mengalami distorsi, mengalami perubahan-perubahan. Karena kitab sucinya mereka tidak ada jaminan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada
sedikit daripada sisa-sisa legenda, sisa-sisa mitos yang itu semuanya masih mengagungkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu adalah di dalam Al-Quran dikatakan wa atainau ajro fid dunya ay al jaza al hasanul hasan. Makanya pahalane Gusti Allah nang dunia macam-macam. Pahalane salah satu adalah pujian yang bagus. Wong kafir nang dunia dikei ganjaran iya. Mereka dapat popularitas, dapat kemewahan segala macam. Tapi nang akhirat ora oleh opo. Sementara wong mukmin ganjarane hakikatul ajri fid dunya wal akhirah. Pahala yang semuanya ada di dunia dan di akhirat. Seperti Nabi Ibrahim. Wa innahu lan satune Nabi Ibrahim fil akhirati ing dalam akhirat iku laminas sholihin, setengah saking kang soleh-soleh. Alladzina rupana akeh lahum kedua alladzina ad-darajatul ula utawi pira-pira derajat al-ula kang luhur-luhur. Wazkur lan elingno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Luton ing Nabi Lut. Idza qala ing dalem semangsane matur dawuh sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut. Innakum sunni sira kabeh ya qaum bitahqiqil hamzataini kelawan nyatakno hamzah loro. Wa tashil saniyati lan apa tashil itu? Tashil itu nyamarno. Enggak ketokno suarane. Sing nomor hamzah sing kedua innakum. Wa idkhali alifin lan mlebono alif baina wa ing dalam antarané hamzataini. Alal wajhaini ing atase dua wajah fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro. Innakum ana sing innakum ana innakum. La ta'tuna yaktene padha nekani sapa sira kabeh ya qaum al fahisata ing kekejian. Apa iku adbarur rijal tegese dubur-dubure wong lanang yaitu sodomi. Makanya disebut kaum Nabi Lut itu adalah kaum yang liwat. Masa bakokum ora disiikum isura kabeh biha kelawan al fahisah min sapa min ahadin saking saking wong suwiji minal alamin saking alam sekabehane. Tidak ada perbuatan itu didahului oleh siapapun sebelum kalian. Ai al insi tegese menungso wal jin. Innakum sunisra kabeh iku la ta'tuna yektine padha nekani sapa sira kabeh ar-rijala ing wong lanang wa taqtuuna lan medhot sapa sira kabeh as-sabila ing dalan. Maksudnya piye wa taqtuuna as-sabil ay tariqul marati ing dalan wong kang lewat. Bifi'likum kelawan perbuatan sira kabeh al-fahisata ing kekejian. Manane apa? Mergo perbuatan ini sangat menakutkan, sangat menjijikkan sehingga wong iku lewat daerah kuno iku gak wani. Padahal orang mau lewat situ butuh perjalanan, tapi karena di situ ada kaum Nabi Lut mereka memilih berputar arah. Sehingga jalan ini menjadi taqtu'unas sabil. Menjadi daerah yang cara sekarang gak wedi wong akeh begali. Bifi'lukum kelawan tariqul marakin dalan kang lewat bifi'lukum kelawan perbuatan sira kabeh al-fahisyata ing kekejian. Biman ai alaman ing atase wong yang murru kang lewatan semuman bikum kelawan ketemu sira kabeh. Kalau orang lewat di situ pasti kalian jadikan korban. Fataro kamu kon ninggal sapa annas menungso al-mamarro ing daerah perjalanan al-mamarro ing perjalanan tempat untuk berjalan bikum kelawan sira kabeh. Wa ta'tuna lan padha nekani sapa sira kabeh finadikum ing dalam perkumpulan sira kabeh. Nadi itu bahasa Arab, sekarang bahasa sekarang klub gitu. Ai mutahaddasakum mutri mutahaddasakum tegese tempat-tempat kongko sira kabeh tempat perjamuan sira kabeh al munkaro ing kemungkaran di mana di tempat-tempat itu mereka sudah tidak malu-malu setiap ada perkumpulan selalu dijamu dengan kekejian itu.
fi'lal fahisyat ing lakoni kefahisahan atau kekejian, yaitu sodomi atau gay itu tadi sekarang. Ba'dakum ing sebagian surga kabeh bi ba'din kelas sebagian atau homo. Fama kana itu adalah wanti-wanti ini Nabi Lut kepada kaumnya. Tapi dijawab apa? Fama kana moko ora ono iku jawab kaum hidah dijawab kaum Nabi Lut apa illa angkalu kejaba yen to padha ngucap sapa kaum Lut iktina bi adzabillah iktina datangkanlah ing kita bi adzabillah kelawan azab Gusti Allah ing kunta lamun ana panjenengan iku minas shadiqina setengah saking kang bener. Mereka menantang Nabi Lut untuk mendatangkan azabnya Allah. Fistiqbahi dzalika ing dalem ngarani Allah dzalika ing mengkono-kono al-fahisyah. Wa innal azab lan sedaya azab iku nazilun bakal tumurun bifa'ilihi kelawan wong kang nglakoni al-fahisyah. Bima alaihi apa bifa'ilihi? Fa napa min niku? Fa sedaya. Nazilun bifa'alihi. Bifa'ilihi. Qala dawu sapa Nabi Lut Rabbi du Gusti Allah unsur mugi nolong panjenengan ingsun bitahqiqi qauli kelawan nyatakno dawu utawa ucapan ingsun fi inzalil azab ing dalam numurno azab. Karena ditantang oleh kaumnya untuk memberikan azab, Nabi Lut terpaksa, ya Allah kalau memang engkau menjadikan saya sebagai utusan engkau kepada kaum dan kau menantang aku untuk mendatangkan azab, maka datangkanlah ini ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Pastikanlah apa yang mereka tantang itu adalah engkau turunkan kepada mereka sehingga mereka menganggap saya sebagai benar-benar utusanmu. Alal qaumil mufsidina ing atase kaum kang gawe kerusakan. Pira-pira kaum kang gawe kerusakan-kerusakan. Al asina kang padha maksiat-maksiat bi ityanir rijal kelawan ngumpuli wong lanang. Fastajaba mongko nyembadani sapa Allah Gusti Allah doaahu ing dungane Nabi Lut. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku ahlil qaryah inna ahlaha kanu zalimin. Qalu falamma ja'at mongko ing dalem sunir teko sapa rusuluna piro-piro utusan kita Allah. Utusan kita di sini adalah para malaikat. Bil busyra kelawan gowo kabar gembira. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim. Bil busyra kelawan gowo kabar gembira bisakin kelawan onone Nabi Ishak wa Yaqub lan onone Nabi Yaqub ba'dahu sak Ibrahim. Qalu padha matur. Qalu padha ngucap sapa rusuluna inna suni kita iku muhliku bakal membinasakan ahli hadil qaryah ing penduduk ikilah kampung negara. Ai qaryah Talutin ing daerah Nabi Lut. In alhas duni penduduk hadil qaryah kanu ana sapa ahluha iku zalimina kang zalim-zalim. Ai kafirin tegese kada kafir-kafir. Qala dawu sapa Ibrahim inna fiha Luton. Lah terus pripun di sana masih ada Nabi Lut yang mana itu adalah keponakanku kata Ibrahim. Inna fiha duni ing dalam hadil qaryah sapa Luton Nabi Lut. Qalu padha matur sapa ar-rusul pira-pira malaikat yang diutus oleh Allah untuk membinasakan. Nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu ta kita ar-rusul iku a'lamu luwih pirsa biman kelawan wong fiha kang tetep ing dalam ahli qaryah. Biman ing dalam fiha ing dalam hadil qaryah. Lanunajjannahu yaktine bakal nyelametake temen. Lanunajjannahu yaktine bakal nyelametake temen sapa kita rusulhu ing Nabi Lut. Kalimat unajjihu bitakhfifi wat tasjid lanun jannakum saged lanun jannahu wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut
juga diselamatkan bersama Nabi Lut adalah para keluarganya yang beriman. Ilam ro'atahu kejaba bojone Nabi Lut. Kanat ono sapa imratuhu iku minal ghabirina setengah saking kelewatan wis. Mergo apa ai al baqina tegese kang keri-keri fil adzab ing dalam disiksa. Nah ini tidak ikut diselamatkan. Walamma anjaat lan ing dalam semangsane yen to rawuh. Yen to rawuh sapa rusuluna utusan kita Allah, Luton ing Nabi Lut. Si amongko digawe apa gelisah bihim kelawan rusul ay hazina mongko susah sapa Nabi Lut bisa babim kelawan sebab kedatangane rasul mau apa malaikat mau wa dzaqalan rupek bihim kelawan rusul apa nih daran dodoni pikirani sodron tegese dodoni. Mergo apa oleh annahum qarasini rusuluna utawa rasul mau jaat rusuluna mau iku khisanul wujuh pira-pira kang ganteng-ganteng wajahe orang-orang yang tampan-tampan fi surati adyafin ing dalam gambare pira-pira tamu fa khofa mongko wedi alaihim ing atase rusul sapa Nabi Lut qaumau ing kaume Nabi Lut. Ada tamu datang orangnya tampan-tampan, Nabi Lut itu khawatir iki nek tamuku digawe dimangsa pisan buyar iki. Fa'lamu mongko padha memberitahukan sapa rusul hu ing Nabi Lut anna wasdune rusul iku rusul rabbihi utusan pangerane Nabi Lut. Wa qalu lan padha matur sapa rusul tamu-tamu mau la takhuf wa la tahzan ampun wedi panjenengan Nabi wala tahzan ampun khawatir inna studi kita iku munajuka bakal nyelametake sapa kita ka ing panjenengan bitasydid wa takhfif wa hlakalan dulur-dulur keluarga panjenengan ilam ro'ataka kejaba bojo panjenengan. Kanat ono sapa imratuka iku minal ghabirina setengah saking kang kelewatan. Wa nusiba lan diwaca nasab apa ahlaka kalimat ahlaka atfun krana utuh wa nasbu ahlika utawi nasabe kalimat ahlaka iku atfun dadi atof mergo diatofno ala mahal kaf ing atase panggonane kaf. Ini mriki inna munajjuka wa munajju ahlaka. Ngoten misteri. Dadi ahlaka niki diatofno maring mahalnya kalimat ka. Munajjuka. Inna suni kita rusul iku munziluna padha nurunake sapa kita bitakhfifi wa tasdid ala ahli hadil qaryah ing atase penduduk ikilah kampung rizan ing peringatan ay azaban tegese siksa minas samai saking langit bima kelawan sebab perkara ay bil fi'li kelawan perkara Allah dirupani amma bil fi'li kelawan Allah dirupani al fi'il kan kang ono sapa ahlu hadil qaryah iku yafsukuna padha gawe kerusakan gawe kefasikan sapa ahlu hadil qaryah bi kelawan ma ay bisa babi fisqihim kelawan sebab kefasikane ahlu hadil qaryah. Daerahnya sekarang yaitu Laut Mati, perbatasan antara Jordan dengan sekarang dikuasai Israel, Jordan dengan Palestina. Ada Laut Mati yang sebelah sini masuk wilayah Jordan, sebelah sini masuk wilayah Palestina, tapi sekarang dikuasai Israel. Nah, demikian Laut Mati niku banyune itu kadar garamnya tertinggi, sehingga nek sampean nyemplung ning danaunya itu, Laut Mati itu sampean gak kerem. Gak usah ngelangi wis kambang karepe dewi karena kadar garamnya yang tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Daerahnya juga itu yang disebut di dalam Al-Qur'an surat Rum niku. Qulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Daerah yang paling di bawah daripada permukaan bumi.
Jadi saya pernah ke sana itu, saya nggak ingat itu ada portalnya, ada apa patokan itu tertulis 300 atau berapa itu di bawah permukaan bumi, di bawah permukaan laut. Bismillahirrahmanirrahim. Walakot tarokna, yaktini temen ninggal sama kita minha saking ahlu hari koryah ayatan ing tondo-tondo bayinatan kang pertelo, sungguh kami tinggalkan dari tempat itu sebagai tanda yang jelas, dohirotan kang pertelo hiya ya utai ayatun bayinah iku atharu khorobiha labet-labete kerusakane ahlu hadil koryah, yaitu bekas kerusakan yaitu diturunkannya azab kepada kampung itu. Sekarang malah sekarang jadi tempat wisata, repot. Padahal coro kesunahan itu, nek kita melewati tempat yang pernah menjadi tempat kerusakan itu kita harus cepat-cepat meninggalkan. Tapi makanya saya digawe wisata, itu akhir zaman repot. Jadi lumpurnya itu mergo lumpur yang ada di dalam perut bumi yang kemudian diangkat, ditumpahkan lagi sehingga lumpur perut bumi ada di atas permukaan, sehingga lumpurnya itu menjadi lumpur yang mahal, mahal karena itu dibuat untuk perawatan kulit segala macam. Walam, padahal dulu itu malah untuk membinasakan. Ini kita nggak tahu lumpur lapindo itu sekarang menjadi penelitian dan malah ada yang mengatakan itu mengandung zat-zat yang mahal harganya. Walam. Li qaumin kedhe kaum yaqiluna kang padha berakal, kang padha angen-angen. Tanda-tanda bahwasanya di situ pernah terjadi pengingkaran kepada Allah dan dibinasakan penduduknya. Ya tetap baruna kang padha angen-angen sapa kaum. Wa arsalna lan ngutus sapa kita Allah ila Madyana maring kaum Madyan, akhahum ing dulure Madyan. Sapa rupane Syuaib ing Nabi Syuaib. Kemarin diceritakan Nabi Syuaib itu adalah yang kemudian menjadi mertuanya Nabi Musa. Faqala moko dawuh sapa Nabi Syuaib, ya kaum, he kaum, budu nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah, warju lan ngarep. Fakadzabu moko padha borake sapa kaum Madyan hu ing Nabi Syuaib, fa khodat humur rajfah moko natrapi hum kaum apa ar-rajfatu gempa, ai azzalzalatu tegese gempa asyadidatu kang banget. Fa asbahu moko isu-isuan sapa kaum Madyan fi darihim ing dalem omahe kaum jasimina hali pada merkungkung, ditimpakan azab berupa gempa dan mereka tidak sempat berbuat apa-apa sehingga pagi hari sudah merkungkung, terlungkup yang kemudian seperti orang yang tidak bisa berbuat apa-apa. Barikina tegese netepi alal rokbi ngatasi kendaraan. Nah, ini Melayu pun nggak bisa, walaupun sudah bisa menaiki onta misalkan, mau lari sak onta-onta ini mati kabeh. Mayitin hale utang bodoh mati. Wa ahlakna lan membinasakan sapa kita Allah adan ing kaum Ad, wa Samud lan kaum Samud bisorfi kelawan tanwin wa tarkihilan ninggal tanwin. Adan wa Samudan saged wa Samuda saged. Bimaknal hayyi kelawan arti kalimat al hayyi wal qabilati. Bimaknal hayyi kelawan arti kalimat al hayy yaitu daerah Ad, wal qabilati lan daerah suku Ad. Begitu juga Samud dinamakan tempatnya, daerahnya ataupun nama kabilahnya. Waqad bayyana, waqad tabayyana lan teman-teman jadi perteno lakum kudu sira kabeh apa ihlakuhum, kerusakane atau pembinasaane kaum Ad wa Samud min masakinihim saking omah-omahe kaum bil hajari kelawan watu wal yamani ngoten nggih. Bil hajari kelawan watu wal kota belakum masa ini bil hajari wal kelawan watu wal yumni apa wal yamani. Wal yamani rojun at
Wa alam niku napa niku. Wal yumni. Sampeyan golek napa al yumni. Wa zayyana lan mas-masi lahum maring kaum Ad wa Samud apa setan a'malahum ing perbuatane kaum minal kufri saking kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Fasaddahum mongko ngalang-alangi sapa setan hum ing kaum anis sabil saking dalan kang bener ai an sabilil haqqi saking dalan kang bener. Napa? Halaman? Pelan-pelan. Halaman? Oh, pas itu hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis dicorek al-yumni bil hajari wal yumni ku apa? Sabilil haqqi wa kanu mustabsirin wa kana ana sapa kaum iku mustabsirin wong kang andweni pikiran. Maknane dawi basoiro tegese wong kang andweni peninggal atau pikiran. Padahal mereka itu orang yang cerdas, orang yang mempunyai pikiran akal yang waras, tapi perbuatan kekufuran mereka, perbuatan kemaksiatan mereka dihiaskan oleh setan sehingga itu mereka menganggap perbuatan yang baik. Padahal hati kecilnya mereka seharusnya paham itu adalah kemaksiatan. Wa kan mustabsirin. Wa halakna lan membinasakan sapa kita Allah Qarun ing Qarun wa Fir'aun lan Fir'aun wa Haman lan Haman walaqad ja'ahum lan yaktine teman-teman wis teko hum ing wis rawuh ing kaum Qarun Fir'aun Haman min qabli saking sadurunge sapa sing teko sapa Musa Nabi Musa alaihi salam bil bayyinati lan go bukti-bukti ay al hujaji ad-dhahirati pira-pira hujjah ad-dhahirati kang jelas-jelas. Fastakbaru mongko gumedhe sapa kaum Qarun Firaun Haman fil ardi dalam bumi wa makan lan ora ana sapa kaum iku sabikina wong kang padha iso nglewati iku sabikina wong kang padha iso nglewati menghindar fahitina tegese wong kang padha menghindar terlewat azabana ing azab kita Allah. Fakullan akhadna bi dzambihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu sayhatu wa minhum man khasafna bil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Fakulan untuk ote masing-masing ai minal mazkurin setengah saking kang katutur kabeh kaum Nabi Lut, kaum Nabi Ibrahim, kaum Nabi Syuaib, kaum Nabi Dawud, Madian, Nabi Soleh, Ad, kaum Nabi Soleh, tulis kabeh, kaum Nabi Musa. Akhotna natrapi sapa kita Allah bidzambi kelawan sebab dosane kul. Faminhum mongko setengah saking kul man utai wong arsalna kang ngutus sapa kita Allah alih ngatasi man hasiban ing angin. Di antara mereka ada yang kami binasakan dengan angin rihan tegese angin asifatan kang panas fiha kang ing dalam asifah hasbaun utai biro-biro penyakit rupane ka kaum Lut kadene kaum Nabi Lut wa minhum setengah saking kaum man utai wong akhadathu kang natrapi ing man apa sayhatu bentakan kasamuda kowe dene kaum Nabi Samud kaum Nabi kamu Samud itu coba Nabi Soleh ini. Wa minhum setengah sing kaum man utai wong khosafna kang membinasakan menenggelamkan sapa kita Allah bi kelawan man al ardu ing bumi ka Qarun kadene Qarun. Wa minhum setengah saking kaum kulun man utai kaum aghraqna kang menenggelamkan sapa kita Allah ka kaum Nuhin kadene kaum Nabi Nuh wa Fir'aun lan kaum Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Itu ditenggelamkan di laut Merah. Wa ma kana orang sapa Allah Gusti Allah iku liyadlimahum yaktine gawe dolim sapa Allah min kaum fayu'adzibahum moko nyiksa sapa Allah min kaum bi ghairi dzambin kelantan pedosa. Tidaklah Allah berbuat aniaya terhadap mereka, tetapi Allah telah memperingatkan mereka.
walakin kanu tetapi ana sapa kaum anfusahum ing awak dhewe kaum iku yadlimuna padha gawe zalim sapa kaum birtika bidzambi kelawan nglakoni itu birtika bidzambi kelawan nglakoni itu dosa wa alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asy-syekh wala hadratu syekhina wa qala masyekhuna hafidhahullah ta'ala wa rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa amadana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatin fid dharain amin ila anqal al-faslu as-salis utawi pasal nomor 3 haulal isbat wa sya'ni syahadah ing dalam nerangno sekitar masalah penetapan wa sya'ni syahadah lan kahanane penyaksian. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-faslu salis utai pasal nomor 3. Nggih menika haulal isbat ing dalam nerangno sekitar masalah isbat. Netepno keputusan wa sya'ni syahadati lan sekitar kahanane penyaksian. Iklam ngerti sira annahu sedene kelakuan mundur usuril zahabiyati sejak pira-pira mangsa az-zahabiyati kang bangsa emas, sejak masa keemasan dulu. Fil Islam ing dalam agama Islam, di dalam daerah Islam. Kana ono apa asamu poso wal iftaru lan mokel atau lebaran iku bi isbatil hakim kelawan keputusane pemerintah. Wa yajri lan lumaku apa hadza iki masalah bi isbatil hakim mau hatta an sampai sekarang. Wa kadzalan kadhen mukono kana shaum wal iftar fi awal syahri Dzulhijjah ing dalem kawitane bulan Dzulhijjah li takriri yaumil wukuf krana netepno dina wukuf Arafah bi Arafah ta ing dalem tanah Arafah falam yazal muko ora leren yakunu ono apa takrir ngoten mawon iku bil isbati kelawan keputusan wa ala hadzalan ing atase mungkini yakunu ono apa amalul muslimin perbuatan Islam dan senantiasa seperti itulah keadaan umat Islam. Fa fi i'anati thalibin maka ing dalam kitab i'anati thalibin makanya disebut kitab ini Nususul Akhyar, kitab nas-nas atau kutipan-kutipan dari beberapa pilihan kitab-kitab yang ditulis oleh orang-orang akhyar, orang-orang hebat-hebat, orang-orang khair-khair. Pilihannya atau nas-nas yang bagus-bagus. Mana nih Mbah Yai Maimun Zubair menuliskan kitab ini, menukilkan kitab ini dari bukan pikiran beliau, tapi merangkai di antara dawuh-dawuh fatwa-fatwa para ulama-ulama masa lalu dan itu terus menerus sampai sekarang. Nah, supaya tidak tercecer, tidak kelewatan dari pikiran kita oleh beliau dirangkum menjadi tinggal kita memahami ngoten mawon. Tinggal kita ibarat jamuan tinggal kita melahapnya, mengamalkannya. Fa fi anati talibin wa fi mughnil khatib lan ing dalam kitab Al-Mughni lil Khatib far'un ana pembahasan lau syahida lamun nyekseni biru yatil hilal kelawan ningali tanggal sapa wahidun wong siji au isnani utawa wong loro waqta dolan natrapi opal hisabu hitung-hitungan natrapi adama imkani ruyatihi ing ora onone kemungkinane ningali hilal. Sementara secara ilmu falak tidak mungkin terjadi imkan ru'yah. Bagaimana kalau ada orang yang di dalam tidak mungkin imkan ru'yah kok mengaku melihat? Qala dawu sapa as-Subki Imam Tajuddin as-Subki la tuqbalu hadis syahadah ora diterima ikilah kesaksian.
li annal hisaba korosuni hisab iku qat'iyyun pasti wasyahadata lan sedune kesaksian iku dzanniyatun dugaan. Wa dzannu lan utawi dzon iku la yu'aridu ora ya oleh melawan, tidak boleh berbeda al-qat'a ing perkara kang pasti. Wa atolan jembarake sapa Syekh Al-Khatib utawa Syekh Subuki fi bayani raddi hadis syahadah ing dalem nerangno nolak ikilah kesaksian. Padha peristiwa kemarin sekarang dipastikan keputusan Mabim yaitu musyawarah antar negara muslim di Asia Tenggara, batas kadar imkanur ru'yah itu adalah apabila hilal sudah di atas 3 derajat. Kok ono wong bersaksi melihat bulan padahal bulannya itu masih di bawah 3 derajat, maka kesaksian itu boleh ditolak. Wal mu'tamad utawi kang digawe pegangan iku qabuluha diterimoni hadis syahadah. Itla ibrota krana ora ono pembilangan, tidak dianggap biqaulil hisab kelawan ucapane atau pelawan hitungane hisab. Ila angkol sampai temukan yang terdawuh sapa sahibul ana Syekh Zainuddin Al-Malibari, Syekh Abu Bakar Sato. Fi qauli dalam dawe Syekh Abu Bakar Sato bisubuti ru'yati hilali Ramadan kelawan ketetapane ningali hilali Ramadan. Wal makna uta artine annahu sesune kelakuan wajib apa as-saumu poso ala jami ahli balad ing atase sekabehane penduduk negara. Bisubuti ru'yati kelawan isbat ru'yah indal qadi ing dalem ngarepe hakim. Kalau ru'yah itu sudah diisbat oleh qadi, kesaksiannya diterima oleh qadhi, maka berlaku kepada semua penduduk. Ma'aqaulil qadhi sertane keputusane hakim, keputusane pemerintah di sini ya kemana? Apa sing qaulil qadhi sabata indi al-hilal. Sabata telah pasti indi ing dalem ngarsane ingsun apa al-hilal tanggal, yaitu pemerintah sudah mengisbat. Wa fi fathil mu'in lil Malibari ba'da qawli sa'usi dawe sahibul Fathil Mu'in yaitu Syekh Zainuddin Al-Malibari. Wajib apa saumu syahrul Ramadan, poso dina Ramadan ila angkol sa'usi hatta itu pokoknya metode dawuh sampai ucapannya bagaimana? Wala yuqbalu ora den trimo ala syahadatihi ing atase kesaksiane wong illa syahadata adlaini utawa wala yakbalu lan ora nrimo sapa qadhi ala syahadatihi ing atase kesaksiane wong illa syahadata adlaini kejaba kesaksiane 2 orang adil. Wa bisubuti ru'yatil hilal lan kelawan ketetapane ningali tanggal wa bisubuti ru'yatil hilal Ramadan kelawan ketetapane ningali hilal untuk tanggal Ramadan indal qadhi di depan qadhi atau di samping qadhi bisa hadati adlin kelawan kesaksian wong siji wong adil baina yade ing dalem ngarsane qadhi kama kadene perkara marro kang surat umma ay hala qauni syahadah tegese tingkah onone kesaksian iku bil lafzi kelawan lafaz almar kang wis lewat nggih wa huwa utai al-lafzu almar iku asyhadu. Misalkan orang ngomong asyhadu anni qad ra'aitul hilal, saya bersaksi sesungguhnya saya telah melihat hilal ila akhirih. Wa ma'a qaulin sertane ucapan qadhi sabata indi, kemudian kesaksian itu diputuskan diterima oleh qadhi dengan ucapan sabata indi, sudah pasti menurutku, menurut para hakim adalah ucapan tadi bisa diterima. Wa fi bughyatil mustarsyidin idza sabatal hilal ing dalam semangsane tetep apa hilal tanggal bi baladin kelawan kampung utawa negara amma moko umum apa al hukmu keputusan jami'al buldan ing sekabehane pira-pira kampung. Kalau satu sudah ditetapkan oleh qadhi maka berlaku untuk keseluruhan. Allati rupane al buldan tahta hukmi hakim baladir ru'yah
negara-negara atau daerah-daerah yang di bawah kekuasaan keputusan pemerintah itu. Tahta hukmi hakimi baladil kuryah wuru'yah ing dalam sore-sore hukumi wong kang mempunyai hukum atau pemerintah daerah ru'yah mau. Tahta hukmi hakimi baladil ru'yah ing dalam kekuasaane keputusane pemerintah negara sing isa ru'yah mau. Wa intaba adat senajan adu-aduan walaupun tempatnya jauh-jauh ini tahadat lamun dadi siji op al-matoliu tempat-tempat matra. Wa illa lamun ora lam yajib mongko ora wajib apa saumun poso wala fitrun ora joyo mutlakon kelam mutlak. Mana nih kalau sudah ini tafarokot ini kalau sudah berbeda matra secara hukum burjatun mustahil tidak wajib mengikuti. Wa ini tahada senajan to dadi siji sepal hakim pemerintah. Walau tafaqala muno dadi siji opal matla'u tempat matra. Matra itu tempat satu daerah di mana satu waktu. Walam yakunan ora ono lil hakim kedue pemerintah apa wilayatun kekuasaan. Lam yajib ora wajib illa alaman kejaba ing atase wong waqa'a kang tumiba fi qalbi ing dalem atine man opposite hakim kebenarane penguasa. Daerahnya satu matra tapi tidak satu pemerintahan, maka keputusan itu tidak wajib kecuali bagi yang mengikuti pemerintah satu tempat itu. Contohnya misalkan Kalimantan, ono dukono pemerintah Brunei. Begitu pemerintah Indonesia memutuskan penduduk Brunei tidak wajib mengikuti keputusan pemerintah Indonesia karena walaupun satu matra dengan Kalimantan tapi beda pemerintah. Sumakola wafit tufal yang dalam kitab at-tufah kal imdad kaya dene kitab al-imdad wa waqa'ala tumiba apa taradudun ragu-ragu atau apa bukan ragu-ragu apa masalah yang muter-muter fima ing dalam perkara laudalla lamun dake apa hisabu hitungan ala kazibil syahidi ing atase kegoroane wong kang nyekseni birruyati kelawan ru'yah. Ini permasalahan menjadi pelik kalau seumpama secara ilmu falak orang yang bersaksi itu jelas goroh mergo hilalnya masih di bawah ufuk misalkan atau di atas ufuk tapi tidak mungkin bisa dilihat. Walladzi utai dawuh yutajahu walladzi utai pendapat yutajahu kang den gawe pandangan minu saking alladzi iku annal hisaba setuhuni ilmu hisab atau ilmu falak. Ini tafaqo lamun sepakat sapa ahluhu penduduke atau ahluhu penduduke ahluhu wong ahli hisab. Kesepakatane piye? Tafaqo lamun sepakat sapa ahluhu wong kang ahli hisab. Kesepakatane inna muqaddimati setuhuni pendahuluan ilmu hisab iku qat'iyatun pasti. Wa kana ono sapa al mukhbiruna wa kana ono sapa al mukhbiruna wong kang ahli minhum saking ahluhu iku adadat tawaturi bilangan mutawatir rudat mongko den tolak apa syahadat kesaksian. Pendapat yang diambil adalah ilmu hisab apabila para pakarnya menyepakati premis-premis yang diangkat, teori-teori yang dipakai adalah sudah pasti aksiomatik dan orang yang berkecimpung di sana dan mempunyai pendapat yang sama tadi itu adalah memang ahli dan mencapai jumlah mutawatir. Maka apabila ada orang mengaku melihat hilal padahal secara premis ahli hisab tidak mungkin terlihat, maka kesaksiannya ditolak. Wa illa fala, sebaliknya lamun ora fala ya ora. Artinya kalau kesaksian itu masih berada di wilayah yang ahli hisab masih berdebat, maka dimungkinkan itu masih terjadi, kesaksian adalah dibenarkan. Wa fi busyrul karim bisarhi masail ta'lim wala budda
lan ora kena ora min lafdz syahadati saking lafat kesaksian orang yang bersaksi apa kalimat ka asyhadu anni ra'aitul hilal. Kalimat ka asyhadu kedene nyekene ingsun anis ingsun ra'aitu ningali ingsun al hilal ing tanggal. Saya bersaksi saya telah melihat hilal. Wa anna ulasune tanggal iku halla wis tanggal, wis datang. Kesaksian harus secara letterlek berbunyi seperti itu. La anna ghadan min Ramadan, tidak boleh kesaksian berupa kalimat sesungguhnya besok sudah masuk Ramadan, tidak boleh. La anna ghadan setuhune ora setuhune besok iku min Ramadan. Inda ada inda napa? Inda haji ngoten nggih. Hah? Inda hajim ngoten nggih. Indah hajim mungguwe Imam Ibnu Hajar namun insyaallah. Indah hajim itu ya. Indah hajim gue Imam Ibnu Hajar insyaallah. Wa illam yataqaddam senajan to ora disi apa dakwan pengakuan li annaha krustuhuni syahadah iku syahadatu hisbah jenenge syahadah hisbah. Wa min qaulil qadhi lan saking ucapane qadhi sabata indi tetap indi munggu ingsun au hakam tu utawa mutusna supaya ingsun bisa hadati kelawan kesaksiani as-syahid. Wa qala dawuh sapa Syekh Sa'id ibn Muhammad al-Khadrami yaitu ikang ngarang kitab Busrul Karim. Wala yukallafu lan ora dipeksa sapa as-syahid saksi dzikra sifatil hilal ing nyebutno ciri-cirine atau sifat hilal. Lakin tetapi ini lau zakaro lamun jelas lamun zakaro lamun nutur sopo as-syahid mahallau ing panggonan hilal summa bana mongko dadi pertelo op al-lailatas saniyata ing dalam malam kedua apa sing pertelo bi khilafihi kelawan sulayani mahal mimma saking perkara lam yumkin kang ora mungkin apa ma adatan ing dalem adatane rudat mongko den tolak apa syahadatu kesaksiane wong. Wa fi Fathil Bari syarah Bukhari wastadalla utawa wastudilla lan digawe dalil. Wastudilla lan gawe dalil bi kelawan abi hadis sumuliratihi kelawan hadis sumuliratihi apa sing digawe dalil ala wujubis shaumi wal fitri ing atase wajibe poso wal fitri lan riyaya alaman ing atase wong ro'a kang ningali sepeman al hilal ing tanggal wahdahu halis yujniman ana wong mengaku melihat hilal dan kesaksiannya tapi tidak diterima oleh qadhi maka bagi dirinya tetap wajib puasa walaupun bagi pemerintah tidak wajib menerima. Apalagi yang mengikuti pemerintah ya sudah kita wajib mengikuti pemerintah. Wa illam yusbat senajan ora den terima apa bikoli kelan ucapane wahid. Utawa man ra'a mau. Wa huwa utaiki pendapat iku qaulul a'immati pendapat pira-pira imam al-arba'ati kang papat Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Hambali. Fi shaumi ing dalam poso. Wa ikhtalafu lan berbeda sapa a'immatul arba'ah fil fitri ing dalam mokel. Kalau ketetapan puasa, dia boleh memakai pendapatnya sendiri. Itu kesepakatannya para a'immatul arba'ah. Tapi faqala mengkodau sapa Syafi'i, Imam Syafi'i, kalau itu sendirian di dalam menetapkan atau melihat hilal pada waktu lebaran, yuftiru boleh mokel sapa wahid mau wa yukhfihi lan menyamarkan sapa wong hi ing iftar. Dia boleh memakainya untuk memulai lebaran dirinya tapi dia harus menyembunyikannya.
Wa qala dawu sapa laksar akeh-akeh ulama yastamirru nerusno sapa wong so iman hali poso ikhtiyatun kelawan krana hati-hati. Ulama yang lain mengatakan harus tetap berpuasa. Wa fi syarhil Hafidz Ibnu Qayyim Al-Jauzi al-mawjud tahta kitab Aunil Ma'bud. Kitabnya ini ada di bawahnya kitab Aunil Ma'bud. Juz 6 Shahifah 446 Tab'ah Darul Fikr. Cetakan 1399. Waqila jarikil inna syahidal wahida setuhune saksi siji. In ro'ala ningali sapa syahid al-wahid al-hilala ing tanggal walam yahkum lan ora memutuskan sapa al-qadi pemerintah bisyahadati kelan kesaksiane al-wahid anna usrin kelakuan layakunu ora ono apa hadza ikilah ra'yul hilal lahu kedue as-syahid wahid apa sauman poso. Kitab Ibnu Al-Hafidz Ibnu Qayyim mengatakan seorang saksi satu mengatakan dia telah melihat hilal tapi tidak diterima kesaksiannya oleh qadhi, maka bagi dia tidak boleh memakainya sebagai pedoman. Kama lam yumkin kaya dene oleh orang mungkin apa hadza linnasi kedue manusia yang lain, apalagi bagi orang lain, bagi dirinya saja tidak boleh. Wa hadza utaiki ku akhiru kalamihi akhir dawe akhir dawe kalamul Muziri wa filan dalam kitab fi hadisi wa fitrukum yaumat tuftirun. Dalil iku ana dalil ala annal munfarid. Jadi ana hadis saumukum yauma yasumun wa fitrukum yauma yuftirun. Apa hadis ini? Jadi harus bareng-bareng. Iku dalilun ana dalil ala annal munfarida sedune wong kang ijeni birru'ya kelawan ningali la yalzamu ora wajib ing al munfarid apa hukmuha menghukumi ru'yah la fis saumi ora ing dalam poso wala fil fitri lan ora ing dalam fitr wala fit ta'rif lan ora ing dalam ta'rif itu pengakuan. Wa fil Jamal dalam kitab Al-Jamal qaulu wa ma sahahu min subuti ba'da mahallil khilaf bi'adlin mahallal khilaf wa ma uta perkara sahahu kang mensahihkan ing ma sapa ulama min subuti saking tetepe dawuh min subuti saking tetepe hilal bi'adlin kelawan wong siji iku mahallul khilaf dadi tempat perselisihan ulama. Jadi apa yang oleh ulama disahihkan bahwasanya isbatu al-hilal biru'yati wahidatin dengan biru'yati wahidin dengan kesaksiannya satu orang itu masih menjadi tempat perdebatan di antara ulama. Malam yahkum bihi selagi ini orang menghukumi bihi kelan ma sapa hakimun hakim. Kalau hakim belum memutuskan. Kalau sudah diputuskan hakim, maka membutuhkan hakim. Fa in hakama maka memutusna sapa hakim bisahadatil wahid kelawan kesaksian wong siji hakimun sapa kang mutusno yaro kang ningali sapa hakim ing ma ngene. Fa in hakama bisahadatil wahid hakimun yaro maka ningali sapa wong ing hakim. Fa in yaro ngene. Fanukila fil majul al-ijma' ala wujub as-sawm wa innahu la yanqudul hukm. Yaro bi syahadati wahid kelawan kesaksian wong siji hakimun wong kang mutusno sapa hakim kemudian yaro kang ningali sapa hakim ing ma yaro kang berpendapat sapa hakim hu ing adlut fanukila mongko den nukil fil majmu' dalam kitab al-majmu' al-ijma' yang kesepakatan ulama ala wujubi shaumi ing atase wajib puasa wa annahu lasuni wong iku la yungkidu lan lasuni hakim kula yungkidu ora mencabut la yungkidu ora menentang sebuah hakim al-hukma yang hukumi. Wa fi fatawil kubra Ibnu Hajar
Faman mongko utis wong kala kang ucap sapa man la yajib ora wajib apa saum poso illa intus bata lamun kejaba lamun den tetepake apa ru'yatu kesaksian ningali indal qadi ing dalam sandingi qadi. Adapun orang yang mengatakan tidak wajib berpuasa kecuali apabila ishad ru'ya itu dilakukan di samping qadi. Maksudnya piye? Famuradu moko utawi maksude iku la yajibu ora wajib ala umumin nas ing atase sekabehane menungso. Jadi ana wong ngaku lihat hilal, kalau belum diterima qadi maka yang lain tidak boleh mengikutinya. Wa man utawi wong kala kang ngucap sememan yajibu wajib apa asamu poso alaman ing atase wong akhbaro kang menghabarkan hu man sapa adlun wong adil mausukun bi kang den sikoi bi kelan adlun. Adapun orang yang pendapat ulama yang mengatakan wajib juga berpuasa bagi orang yang diberi kabar, yang memberi kabar adalah orang yang adil juga. Aroda ngarepake annau yajibu, aroda ngarepake sapa adlun mausukun bi, aroda ngarepake sapa man kala mau iku annau sing kelakuan. Aroda ngarepake sapa man annau istri kelakuan yajib wajib ala khususil mukhbar ing atase kekhususane wong kang diberi kabar. Alladzi rupane al mukhbar akhbaro kang al khabaru ing alladzi sapa mausukun bi wong kang dipercaya, yang mana dia diberi kabar oleh orang yang terpercaya. Wa waqa'alan tumibo fi qalbi ing dalam atine al mukhbar opposite kuhu kebenarane al mukhbir, opposite kuhu kebenaran al mukhbir. Wa khina idzin ing dalam artikel begini fala takhalafa moko ora ono perbedaan fala takhalafa moko ora perbedaan baina kalamin ashab ing dalam antarane dawe pira-pira ashabus syafi'iyah wala tanakud lan ora ono pertentangan. Wa fi fikih siyam Yusuf al-Qardawi wa fi akhir syahr ing dalam akhir bulan ay syahr Ramadan tasumu berpuasa sapa jamaatun sekelompok wa tu'idulan baleni sapa ukhra wong kang liya fahadha moko iki iku wad'un kejadian ghairu makbulin kang ora diterima. Faminal muttafaq alaihi moko setengah saking perkara kang den sepakati iku anna hukmal hakim setune hukume hakim wa ta'idu ge wa ta'idulan berlebaran ai syahrul Ramadan tasumu poso sapa jamaatun sekelompok ulama sekelompok wong wa ta'idulan berlebaran sapa ukhra kang liya fa hadza maka utaiki wadun kejadian ghairu makbulin tidak bisa diterima. Ono riyo sebagian sebagai poso itu gak bisa diterima. Faminal muttafaq alaihi maka setengah saking perkara kang disepakati yang ngecel anna hukmal hakim sunni hukumi hakim keputusan pemerintah au qarar waliyul amri utawa keputusan wali amri iku yarfaul khilaf mengangkat perbedaan, yarfa'u menghilangkan al khilafah ing khilaf fil umuri ing dalam perkara al mukhtalafi kang diperdebatkan fi ing dalam umur. Jadi hukmul hakim ilzamun yarfaul khilaf. Apabila ada perbedaan pendapat antara suatu masyarakat ulama, pakar, maka kalau sudah diputuskan A oleh pemerintah, maka otomatis perdebatan perbedaan itu harus diredupkan dan merujuk semua kepada keputusan hakim. Hukmul hakim ilzamun yarfaul khilaf. Wa fi ahkamil fuqaha padha mek seumpama sampean rapat organisasi. Boleh berbeda apa-apa saja, berpendapat terserah masing-masing. Tapi begitu pimpinan rapat dengan musyawarah itu memutuskan pendapat A yang dipakai, maka keluar dari ruangan semua harus satu suara adalah yang dipakai adalah pendapat A. Nggak boleh wis melok rapat metu ngeleng-ngeleng pendapat tidak jelas ini aku tetap melok B lho. Iki jenenge tidak taat, tidak mempunyai aturan. Wa fi ahkamil fuqaha, dalam kitab ahkamil fuqaha yaitu kitab ba'du muqarrarati Nahdlatul Ulama, sebagiannya keputusan-keputusan Nahdlatul Ulama. Jadi kumpulan hasil bahsul masail lembaga bahsul masail Nahdlatul Ulama sejak mulai muktamar awal sampai sekarang.
Soalun ono pertanyaan. Ma hukmu i'lani awal Ramadan? Ma iku apa? Hukmu i'lani awal Ramadan hukume menyampaikan, iklan itu mengumumkan kawitane Ramadan au Syawalin utawa kawitane Syawal ala umumil muslimin ing ngatasi umuming Islam bil hisabi kelawan ilmu hisab kelawan falak lil hasibi kedue wong ahli falak auman utawa wong sedako kang benerno sapa man hu ing al hasib qabla isbatil hakim sadurunge keputusan pemerintah. Bagaimana hukumnya pengumuman kawitane, pengumuman awal Ramadan dan awal Syawal bagi umat Islam atas dasar ilmu falak atau atas dasar orang yang membenarkan ilmu falak sebelum ditetapkan oleh pemerintah. Wa qabla i'lani uzaratid diniyah lan sadurunge pengumumane Kementerian Agama. Hal huwa jaizun amla. Hal huwa apa ta utai iku iklan iku jaizun menang amla atau ora? Bolehkah itu mengumumkan ataukah tidak boleh? Pertanyaan dari Farak Banyuwangi, pertanyaan dari pengurus cabang Banyuwangi. Jim jawab. Inna isbata awal Ramadan, setuhune penetapan kawitan Ramadan. Hadis itu tidak pernah ditemukan dari hadis awil asari utawa saking peninggalan para sahabat, asal itu peninggalan para sahabat dan tabi'in. La yujadu minal ahadits wal asar apa syai'un suci tidak pernah ditemukan dari hadis maupun asar. Wa inna Rasulullah dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man lan wong ba'da sa'usir Rasulullah sapa iku man ba'da minal khulafair rasyidin setengah saking pira-pira khulafaur rasyidin iku la yusbituna ora pernah netepno sapa ar-rasul wal khulafaur rasyidin hu ing awal Ramadan awal Syawal bil hisab kelawan hisab. Ini jawaban bahasa masail Nahdlatul Ulama. Ada di kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ambilkan itu di situ ada tumpukan kitab Ahkamul Fuqaha itu di atas itu. Ya. Kita carikan ada itu. Wa inna awwalaman lan setuhune kawitane wong ajaza kang memperbolehkan sapa man al isbata ing penetapan bil hisabi kelawan ilmu falak huwa ya utai man awwalu man ajaza iku mutrifu Syekh Imam Bukhari iku mutrifu Syekh Imam Al Bukhari ngoten nggih. Wa amma i'lanul isbat iku di atas tumpukan kitab itu. Sing ngerti ya sampean moro cak dududan-duding cok ae. Hah? Lah iku jenenge tanggap. Koncone ra ngerti dududan-duding padha gak ngerti ini akhirnya. Nah, ini. Itu cetakan Menara Kudus, cetakan apa iki? Cetakan terbaru iki. Iku tebu di bawah. Soifah 9 rokok 274. Ini cetakan gak podo. Gak podo ini. Ya Allah. Disebutnya muktamar keberapa mboten nggih? Coba ada sakit tak? Bismillahirrahmanirrahim.
iki mutrif iki lho. Wa amma ilanul isbat, anapun mengumumkan ketetapan qabla i'lani Wizaratud Diniyah sadurunge keputusane atau pengumumane Kementerian Agama. Alladzi rupane i'lanul isbat qabla i'lani Wizaratud Diniyah yu'addi kang jalari ilal ikhtilaf maring perbedaan wa takhasumi lan perpecahan baik min baini musaddiqin saking antara wong kang benerake wa mukadzibin lan wong kang gorohake. Kemudian menimbulkan antara yang percaya dan tidak, antara ini begini ini begitu. Maka minal muslimina saking mu Islam faqarrara mongko netapake sapa muktamar, keputusan muktamar bi adamil jawaz kelawan itu tidak boleh. Daf'an krana nolak lil mafasidi maring kerusakan. Adapun orang yang pertama kali di sini al-imam mutarrif fawa mutarrif Imam Syekh Mutarrif Syekhul Imam Bukhari, gurunya daripada Imam Bukhari. Habis faqarrar al-mu'tamar bi adamil jawaz kelan ora ana wenang daf'an krana nolak lil mafasid maring kerusakan. Fayam bagi mongko seyojo bal yajibu balik wajib alal hukumati ing atase pemerintah apa manuhu mencegah iklan, mengiklankan itu tidak boleh sebelum keputusan pemerintah. Ini keputusan Basul Masail Muktamar. Wa fi fiqhil imam rujukannya memiliki disebutkan dari Bughyah al-Mutasyidin, kemudian dari Al-Fatawa al-Kubra al-Fiqhiyah banyak sekali. Wa fil fiqh islami, dalam kitab fiqh islami karanganipun panjenenganipun Syekh Al-Faqih Al-Allamah Dr. Wahbah Zuhaili. Wala khilaf lan ora perbedaan fi annalil imam ing dalam sedune iku kedua imam apa al-amru perintah bisaumi kelan poso bima kelan perkara sabata kan tetap apa ma ladai dalam sanding hakim. Tidak ada perdebatan bahwanya bagi imam boleh memerintahkan puasa kapanpun atas dasar apa yang pemerintah yakini. Li'anna hukmal hakim kurusni hukum hakim iku yarfa'u nulayani apa hukum hakim al khilaf. Yarfa'u mengangkat atau menghilangkan al-khilafah yang perdebatan. Begitu keputusan hakim maka yarfa'ul khilaf. Tidak ada lagi perdebatan. Al-hukmul hakim ilzamun yarfa'ul khilaf. Ini supaya kita faham ya. Supaya kita kembali kepada rujukan para ulama. Nah, kalau ada yang begini begitu Gus, ya kita bukan berarti kita menyalahkan, tapi kita kembali kepada keputusan yang disepakati oleh para muktamirin atau ahli muktamar sampai saat itu, dan itu dipakai sampai sekarang supaya kita tidak bingung. Al-faslu rabi' wa alam bil jawab rabbi fa'na bi barakatihi tinal husna bi hurmatihi wa amisna bi tariqatihi wa muhafati minal Rabbi fa'na bi barakatihim wa tinal husna bi hurmatihim wa amisna bi tariqatihim wa muhafati minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa tinal husna bi hurmatihi wa amisna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitnah kalam ihdinas siratal mustaqim
Waffaqana Allah lima fi ridha wal afa bikum wa alam bisawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad